Aja sira keblinger marang gebyaring donya kang amung sawetara, lamun sira pinaringan derajat, pangkat lan kepinteran. Aja banjur ndongak marang angkasa lali marang bumi sing dipidak. Aja rumangsa bisa nanging bisawa rumangsa. Sebab rasa bisa iku racun kang alus sing nylindhip ing jeroning ati, marakake mata dadi wuta, kuping dadi tuli. Wuta marang luputing awak, tuli marang pituturing liyan. Wong kang rumangsa bisa kaya gabah kosong, kriyak-kriyak kena angin nanging ora ana isine. Dheweke mung bisa clathu nanging ora bisa laku. Bisawa rumangsa tegese ngerti watesing awak, ngerti perih nalika dilarani, mula ora nglarani liyan lan duwe ati segara. Bisa nampa banyu budhak utawa bening, nalika salah wani ngakoni, nalika bener ora perlu bengok supaya diakoni. Simpenen rasa sombongmu, tukulna rasa welas asih ing tumindak, supaya uripmu ora mung ana nanging migunani.